Selamat pagi Mbak, berjumpa lagi bersama saya Wong Ganteng Sakdonya. Mohon untuk tidak disebutkan nama atau identitas siapapun dalam percakapan kita kali ini karena ini akan kita masukkan dalam konten kutuk. Gimana Mbak? Kok iso pagi toh? Wong menah malam kok. Mosok di sini pagi loh Mbak, Heeh. terang enek srengenge enek piye terus Mbak? Gini mau tanya ya, Pak Boleh. ya. Pak apa Mas wis sembuh iki pokoknya. Gini, saya itu kan mau masuk Hong Kong lagi. Ini KTP saya sama paspor yang dulu itu ndak sama. Itu masalah apa ndak sekarang di sana, Pak? KTP dan paspor Hongkong enggak sama. Kalau KTP Hong Kong sama paspor itu sama, tapi yang nggak sama itu KTP Indonesia. Ya enggak Itu masalah. bermasalah. Enggak masalah. Bermasalah kalau, apa enggak? Enggak masalah kalau PT-nya pinter. Kok PT-nya sing pinter? Iya no, kan bisa ngatur. Lek PT yo mesti ngojok-ngojok ngono, Pak. Wis to kena kowe ora apa-apa ngono panggan. Tapi kan aku ngikuti YouTube kontreng-kontreng itu loh. Nah, sama sampean itu lah ngikuti itu kok ketoke ning kono kowe panggahku apa urusan kalau imigrasi mau ke sebulan ke sana ngono toh, Pak. Iya. Jadi sampean nonton nih kontenku kan cuman loro apa cuman telu gak nonton kabeh tuh. Nah, itu masalahnya. Sampean nggak nemu, nggak cari yang judulnya data nggak sama tapi bisa nyampe Hongkong. Ketoke DDE iso diinggirno dhisik nggak, Mbak? Kalau sampean mau ngomong serius. Oh iya. Lah nututi yo marai. Di mongkaro. Marai kenut. Pak Lie apa Pak Ome apa Mbae, Mbak Uti apa Mbah Kakung ngono lho. Briben yo. Wis ora nek Mbah Uti, ora nek Mbah Kakung wis dhewean pokoke iki. Bojone bapake, papake? Bojone kerja. Dikandani, Dedek, Mama mau ngobrol penting sama wong ganteng gitu nanti jadian. Ya. Iya. Sampean nggak ngerti di kontenku itu ada yang namanya sama sekali nggak sama dengan KTP Hongkong, paspor Hongkong. Ada yang pulang dari Taiwan cuman pegang paspor tok bisa berangkat ke Hongkong. Ada yang selisih satu huruf berangkat ke Hongkong. Enggak, tak ceritain dulu sampai nanti cari kontennya gitu loh. Lah kalau sampean mau pingin dibantu, lah ya pasti daripada goleki kontennya ora yo goleki wonge. Makanya kita goleki roh nomornya langsung tak tulis aja gitu. Langsung tak hubungi. Kepingin proses ya ndang dikirim, ndang difoto KTP-ne, ndang difoto KTP Indo, KTP Hongkong, paspor Hongkong yang masih hidup kan selesai. Enggak hidup, sudah enggak ada karena sudah hilang itu loh, Pak. Ya enggak apa-apa. Hilang. Berarti paspor Hongkong berarti KTP Hongkong sama KTP Indo. Wis, beres. Enggak apa-apa ya. Berarti kerek golek aja ya. Loh, piye? Sampeyan pengin buktekno apa ora gitu loh. Pokoknya aku pengenku ndak ribet ngono Pak ning kono iki. Loh. Makane nek sampean gak ribet, kemudian aku ngomong, sampean nakokno buktine apa? Lah ya di kontenku to. Lah sampean nonton kontennya kan kok siji loro. Sampean cari yang koyo loro telu koyo. Yang data nggak sama. Enek. Terus tak gawe kok. Yang data itu berlaku tahun piro Pak Sian? Duh, Cik, tas wingi. Lihat aja lah yo, koyo berapa bulan. Anaknya lo udah di sini. Tak proses semuanya itu. Iya. Halo? Jadi enggak masalah ya? Iya Pak ya. Masalah. Paling nanti PT itu minta datamu ndak sama, ndak podo datamu. Potonganmu tak tambahi sakmene gitu kan. Oh, cuma gitu. Kita berani ke biaya gitu toh. Loh lah yo piye? Oh ngono. Lah yo, lah kan salah, Mbak. Sing salah terus, apa? Itu
yang ngomong vaksin itu ya, itu juga lihat konten. Vaksinnya enggak KTP sini sama yang ID Hongkong enggak sama. Itu gimana? Masalah. Sekarang Hongkong gak ada vaksin. Sekarang Hongkong maskernya udah dibuka. Wisan. Besok Maret. Wow. Tanggal 1. Sudah. Yo, berarti wis isoi berarti wis langsung mlebu ning PT ngono ae lho Pak. Lah aku tanya ke PT, wis tau masuk ndak apa-apa lho, ora apa-apa. Kowe iki piye to lek diomong iki? Panggah ngono sing kuwi wong PT kuwi. Lah engko sanuke itu sponsor toh. Sponsor yang ngono toh, Mbak. Lah nek aku sampean mlebu kenek, gak mlebu ya sak karep. Tapi buktine nang kontenku. Ibaratnya. Hah? Piye? Loh iya bener nggak? Terus tak samakan sama kontennya sampean kuwi. Heeh, terus piye? Piye? Tapi ndelok nakane Mbak Yuni ya tahu sampean Pak, yo ning YouTube itu juga. Sampean jajal takono Mbak Yuni tahu sama saya apa enggak? Saya pernah konten juga sama dia enggak? Orang yang ngedit videonya aja saya kok. Iya, susah komplotan kita itu. Bedanya dia lebih, iya toh. Dia subscribernya lebih tinggi. Ya sampean kalau perhatiin kontennya dia beberapa itu kadang-kadang di endingnya hubungi Mas Andro yang khusus pernikahan yang data ndak sama. Itu mesti enek kata-katanya. Sampean data mek kleru neng tahun tok lho. Pak, Mian ki kalau nama sama siapa itu bodoh. Iya, Mbak. Masalahnya Dinas Tenaga Kerja ini Pak Likku apa duduk ngono nek Pak Lik sampean aman. Ngono lho, sampean enak to. Ngejak omong ambek sampean iki dijelasno secara gamblang sampean enggak percaya. Tak jelasno karo guyon ae ben sampean paham. Iya apa ora? Nek ora percaya iki gak apa-apa, Mbak. Nek ora percaya ora apa-apa, ngono enggak masalah. Wong aku ya duduk sponsor. Aku cuman sampean telepon, sampean takoki ya tak sauri tak dadekno konten. Piye ja? Lah nek sesuk sampean nang Hongkong ketemu aku tak depno wajahe pisan iki lho sing wingi takok gak percaya karo aku. Tibake saiki nang Hongkong. Ngono piye ja? Ayo. Halo. Maksudnya iki kabar dari sana tak kumpul nih ngono lho. Engko sakmono kadung mlebu rono engko dirumit-rumit takute kayak gitu. Monggo. Terus begini Pak, sing tak tanyakan begini, sing sak sirku tak takoki. Aku itu kesana pakai data asli apa data yang ada di paspor sama ID Hongkong dulu? Yang jelas supaya sampean nggak kena masalah sama PT, pasti akan disamain sama KTP dan ID Hongkong, KTP Hongkong yang jadi patokan. Oh gitu. Iya, jadi yang wis KTP kene sing ngurus agent ngono ya Pak yo wisan. PT. Oh, PT. PT sing akan ngurus semua. Dan tidak semuanya PT mau. Nah, itu persoalannya. Lah, makanya itu. Lah Bapak ngomong, yo alah sujune kok ngomong aku kelingan. Ada satu PT tak tekoi, dataku tidak sama. Wah, kamu ndak bisa kamu masuk situ. Wes ora iso lah. Nek aku ya ora ngono. Wong sampean lanang. Lah lamun langsung ngono mongkane aku ki tanya simpang siur ke sana ke sini tuh engko sanuke. Nah, nek aku wis ngomong niku wis nyatakno berarti sampean. Nek aku iso ngomong koyo ngono iku berarti sampean wis iso nyatakno ya. Nyatane gimana? Loh, gak semua PT sama. Nah, ya wis to. Ngono lho. Terus iki aku kudu manut sing ndi? Ya sak karepe sampean lho. Sampeyan seneng manut aku sir balik rono. Aku sir balik rono, Pak. Aku ngerti sampeyan sir balik. Lah nek aku ngomong gedabul sak meniki aneh sampeyan panggil gak percaya karo aku, terus aku kongkon piye meneh. Iya percaya lek ngono. Berarti sing ra tak percaya ni wong kene kuwi ya, sing ngomong ndak iso kuwi ngono. Ya sampeyan jajal takon. Mangkane tontonan kontenku iku sampe akeh.
sampean biar gini loh, nek sampean ndak kenal aku, sampean delok kontenku akeh, delok carane ngomong wong iki, delok carane wong iki karo arek liya. Kira-kira wong iki cara mikire ngene. Kan sampean iso menyimpulkan bener nggak aku ngomong? Sampean kan nggak kenal sama aku, tapi aku kan munggah nang YouTube. Aku berkeliaran di Hong Kong. Intine nek aku arep ngapusi kok goblok temen leren raiku tak dudono wong akeh. Lah iya to. Lho lah, makane sampean pikir. Enek sing kena ngene jarene Mbak Yuni meng enek sing kena 1000. Neng ngendi kuwi? Neng Kowloon B kuwi. Itu data ganda. Maksudnya data ganda gimana ya? Data ganda itu gini, sampean dulu datang ke Hong Kong, misalnya tahun 2000, nama sampean Markona. Oke. Setelah sampean Markona, break interminate disuruh pulang. Habis itu pulang, sampean masuk ke PT baru lagi, nama sampean Markuntul. Jadi masuk Hong Kong sampean punya 2 KTP, Markona sama Markuntul. Lah, baru di Hong Kong 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun, ataupun 10 tahun data mereka dipertanyakan. Awak miki sing bener Markona apa Markuntul. Nah, di situ kena. Paham enggak? Makanya nek sampean nek ndeloke sampean gak sampe entek mesti ngene. Wong sampe entek kok yuan. Yo ceritane akeh meneh, berarti sampean butuh konsentrasi aja disambi ngomong anake. Ayo piye ayo. Yo ora yo. Sampeyan rondo anak piro? Rondo anak piro? Oh, kok rondo anak piro? Yo aja ngomong rondo ngono to, Pak. Bojone siji anake si piro? Anake loro. Oh, mantap. Mantap anake loro. Ngarepe ditinggal bojone. Mbek anake. Yo ditinggal kuwi ya arepe kuwi golek duit ke ombo jarene. Oh, engko nek bojone dipangan karo coro piye? Teh. Prayo getun golek sampe kono mangan coro Oh, sing getun sapa? Sing getun ya loro-lorone. Wes aja mikirne kuwi, Pak. Iki aku ki nyatu niat tenan arepe golek dolar. Sik ta. Aja dijlontrong-jlontrong teko promosi ngono kuwi yo, Pak. Beh. Bukan, saiki tak kandhani. Saiki nang Hong Kong ceritane sing suwe nang Hong Kong terus akhire pegatan akeh apa ora? Tak takoni. Yo oke, tapi kula lek iso mboten duwe firasat sing ngono-ngono kuwi wis dadi sampean saiki tak takoni maneh. Nek sponsor ngomong sing apik-apik apa sing elek-elek? Ayo. Ngomongnya ya mesti sing apik-apik. Lah nek aku wong ngomong elek barang iki kira-kira aku sponsor apa dudu? Udu. Lah tukang konten tiba ya. Lah makane. Ngono lho, Mbak. Iya kan? Mas yo konten kan yo duwe kanca PT. Mas yo konten yo duwe kanca agent. Mas yo konten yo iso golek kerja nang Makau, iya kan? Mas yo konten yo duwe kanca pengacara. Lho kan konten kan koncone akeh, Mbak. Nyatu iya lho, Pak. Lah. Ndak duwe Facebook ya? Enek Facebooke Sandro Jabrik. Sandro Jabrik. Iya, tapi Facebookku jarang tak iseni konten ngono. Sing enek konten ngono nang fanpage Sandro YouTuber Hong Kong, fanpage. Yo anjene Indonesia kudu nang Facebook soalnya nek YouTube apa larang kuotane aku ngerti. Iya. Share-ku yo kuwi ndelok ning kono kuwi. Sering kebuka. Sik gorong tak share soalnya Mbak, soalnya nge-share suwi ya 4K YouTube Facebook iki share suwi. Berarti lek omong ngecen lek omong PT tenan lek ngono. Gawe data sing wis mlebu nek Hong Kong ae ndak usah gawe. Iku bener. Apa maksudnya bener yo? Yo ngono kudune, ben sampean gak kena masalah. Sampeyan iki wong kok koyoke ketoke lugu tapi wis tau nang Hong Kong tapi kok ya cek lugu-lugu amat. Lah nyatu yo wis suwi ning Indo lho, Pak. Sampai duwe anak loro lho, Oh, berarti ket perawan nang Hong Kong. Lah iya, terus gara-gara yo kuwi umurku dituwekne sing gara-gara ki yo kuwi. Lah sapa sing gara-gara? Sing gara-gara. Wong aku yo ora kenal sampean kok. Lah yo kuwi aku dhewe yo ora ngerti yo ando ngene iki areke balik rono. Susah mergo. Ora enek barang susah.
gak enek barang susah, pokoknya ade ngerti dalane lho ya penak. Ya apa ora? Kudu golek dalan to. Nek wis ketemu dalane lak wis dibolan baleni to, ya ndak? Mlebu metu. Soale lo darane. Jadi piye, ndak masalah wis manut ae, manut sing biyen ngono. Ya kudune ngono. Masalah di sini ndak sama nanti ndak apa-apa ya. Ya kan PT yang ngurusi. Karena kita berani bayar berapa gitu. Bukan kita berani bayar berapa, tanyain Pak boleh nanya nggak berapa potongannya. Apalagi data saya nggak sama, bagaimana Pak? Terus terang aja Pak. Gak apa-apa, wong nang PT ku yo ora ditahan dokumen. Enak ambek aku. Gak ditahan dokumen nek wis proses nek oleh majikan. Lho, ngenteni nang omah. Lho, penak meneh piye? Lah yo kuwi penake iki kuwi karo momong. Ge ora belajar bahasa pisan. Aku engko lek proses ning Taiwan, aku engko dadak belajar bahasa meneh. Ya, manggane kan. Percaya penak karo. Tenan ya, Pak. Apa? Lek penak aku mlebu lho. Makanya sampean pikirin meneh, aku ora teni ngomong penak apa ora. Aku mau ngomong awakku dhewe nek aku iki kecap nomor 1 aku mau ya. Oleh ya ora sepiro, paham kan? Tiba-tiba sampean aku nek ono mbok tepan telepone, iki kok majikane koyo ngene aku iki piye ngono ya remuk kabeh. Asli gawe aku, gawe cara lewat aku ya wis, oke nek wani tatap. Yo kita lihat hasilnya. Nek ora yo ora apa-apa, Mbak. Enak to karo aku, bener enggak? Ngono apa iso ketemu ya? Yo iso nek sampean nyampe nang kos BB. Sampean gak budal karo aku. Budal karo PT Liyo ejen Liyo nyampe Hongkong telepon aku tak angkat. Dino Minggu nang Victoria Park tak temu sampean iso golek ya aku. Endi sing modele wong ganteng sak donya iki tau wekrukane ndase. Ngono ya iso. Iya, Jan. Toh, aku kok penasaran to yo an jan. Yo kudu penasaran karo aku kudu tak gawe penasaran. No, mangane golek wifi enek tanggane apa ngene Pak Lurah nang Balai Desa jajal ndelok kontene. Oh, ala wong iki dadi bae. Iya. Iya. Wis sampean pikirno dhisik kabeh. Hongkong hau mafan. Wis rawat majikane kok entut goreng wis. Tapi nek sampean duwe rejeki, sampean apik ya oleh majikan sing tepak kan ngono to. Piye? Iya. Mbak aku bingung. Sponsor lho bayarane sak piro? Ya sponsor nang Indonesia. Ditelepon nang Hongkong piye Pak sponsor? Ditelepon ambek keluargane padha gak ngreken kabeh. Wis ora ngisin-ngisine paling cuman kiwa tengen sing ero. Lah aku di sini-sino sak YouTube kabeh ro. Ya ora, Mbak. Gampang. Iya. Pokoknya diketik jenengku wong ganteng sak donya lho nang Google metu, Mbak. Heeh. Lho, kok heeh piye maksudnya? Cukup? Iya njajal mengko tak ndelok lek ngono. Nah, sampean simpulkan dhisik. Sampean cek dulu semuanya. Iya. Ditimbang, dimaju, dimundur, dipikir, diwolak-walik, dibontang-banting. Maksudnya YouTube iku baru to, Pak? Ora tahun-tahun dulu. Wis ket biyen ket 2018, Mbak. Cuman kan kontennya enek akeh, sampean milih ae. Ya udah, Pak, gitu aja ya informasinya. Yes. Terima kasih. Semangat pokoknya. Waktunya. Salam buat anake saka Om paling gandeng sak donya. Iya. Oke, siap. Udah. Bye-bye. Bye. Oke, buat teman-teman semuanya, ya sekali lagi ragu, terus gak percaya, terus bingung, bener ora, itu hal yang wajar, it's okay fine. Jadi sekali lagi saya selalu akan percaya bahwa rezeki kalau memang ada ke saya pasti akan ke saya. Tapi kalau tidak, saya tidak pernah akan berpikir dan harus. PT segambreng, PT banyak, tapi silahkan sendiri kalian yang akan menilai ya. Bagaimana itu PT, bagaimana pelayanan PT dan agent dan semuanya. Yang jelas saya pastinya adalah YouTuber, konten kreator.
Oke, sehat selalu, keep stay tune in my YouTube channel and see you next video. Bye bye.